Hello para pedagang lan investor. Project punika ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben indikator ing liyane rinci. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa mungkasi video. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh parameter organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar perusahaan saiki. Alcon Inc ticker ALC. Review iki adhedhasar informasi wiwit 02 Juli 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets organisasi Alcon Inc kalebu subkategori Pharma ES 22 organisasi sing melu evaluasi. Kita bakal katon ing tabel pesenan ing mburi video iki. Skor sakabeh kanggo perusahaan 6,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,6 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar saham kita kabeh. Bisa dideleng yen skor rata-rata kanggo pasar saham AS kanthi sakabehe yaiku 1,8. Marang 6,5 kanggo perusahaan Alcon Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Alcon Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Alcon Inc. Nuduhake owah-owahan minus 0,8%. Marang owah-owahan rega kanggo subkategori 0,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan Alcon Inc. gunggungipun 44,03 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 66 US$ miliar, subkategori kasebut yaiku regane buku perusahaan kira-kira 21 US$96 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 31 US$ miliar. Wis dibandingake pasar lan enggo bareng nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Alcon Inc. ing subkategori ing kasus regane pasar saham yaiku 66,838%. Regane buku 70,824%. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Perusahaan ing analisis duwe utang 5 US$27,2 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku akun kanggo 24% saka usaha perusahaan. Taksiran tingkat utang perusahaan, apik 1 titik. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 39,3. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 0. Rega kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, apik banget 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 1.120 US$ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 1 US$79,6 mayuta-yuta. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo subkategori apik 0,5 terms. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 4,4. Rata-rata kanggo subkategori 4. Evaluasi rega ijol-ijolan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori pasable 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 9.930 US$ mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo sabanjur 12 sasi wis profesionali kira-kira ing 13.660 US$ mayuta-yuta. Evaluasi volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Marginality punika 11,3% karo rata-rata kanggo subkategori minus 6,1%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan ing subkategori miturut nomor personel punika 60,523%. Sing 10% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha saben pegawai organisasi punika $1.720.000. Lan kanggo subkategori $1.557.000. Evaluasi volume ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Bati saben pegawai punika $43.800. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $23.600. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $388.000. Subkategori $385.000. Evaluasi bagian revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 1%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,8%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 56% kanggo perusahaan Alcon Inc. Ing subkategori, tingkat iki kira-kira 57%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $89.01. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $106. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo kabeh wong. Link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi. Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka regane sekuritase Alcon Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan digawe. Bisa didol kanggo $89.02 US. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup dhuwur. Penilaian perusahaan adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 102,09. Mandeg mundut disetel ing 75,95. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 01 Agustus 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker HRO bakal dadi transaksi balancing kanggo didol. Video ing transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi Guru Markets.